kanthi nyebut asmaning Gusti Ibu Bumi Bapak Angkasa. Sing dina iki warga Got Puthuk duwe gawe. Gawene ya ana 3 cacahe. Sepisan Got Puthuk ngono sedekah bumi. Sing angka 2 warga Got Puthuk kene sing duwe barongan nganake sorang nabung. Sing angka 3 ya kuwi ambal warsane Praja Lembuk. Sing kok ana brabak jambak urung wayahe. Bocah koclok. Lelepak belak-belakaku kabeh setan. Sangga Buana
warga got putuk duwe gawe. Gawene ya ana 3 cacahe. Sepisan got putuk ngono sedekah bumi. Sing angka 2 warga got putuk kene sing duwe barongan nganake sorang nabung. Sing angka 3 ya kuwi ambal warsane Praja Lembuk. Ora ketan sak rimah rong rimah wong angon jaran kudu dicandra ya. Apa to gunane candra? Sepisan candra kuwi pinangka tulak balak. Muga-muga sabare ana barongan iki warga kon putuk tansah nemu gemah arepah Allah jinawi tata kerta lan raharja. Murah sandang, murah pangan cepak, rezeki adoh saka ing dilahi. Ayo seneng-seneng sik Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Jagat padha mangkat, bumi padha tangi. Niat ingsun golek panganing bocah kang yoga ayo nek kurang adah bareng-bareng do nilak. Klumpuk-klumpuk gadung kawuk centeng reges. Panas patilan sapi nurute kabeh padha nglumpuk nanging aja ganggu gawe anak foto Adam sing nyambut baneng alam donya kene. Ambekan barang ah. Ketupros nganggo kesel lho. Hah? Nek nyondre ngetno sing joget kok malah fokus ning HP ketupros sae kene ambekane sing kemis. Gobloke kok sok. Kowe mong bodhe lapor. Joget rekoso lho ngene iki. Hah? Joget rekoso lho. Kalau joget lek sing dilu kok. Wis ora. Lah aku lho ket awat mau. Kowe go cangkem kok. Terusno iki kene, hah? Terusno. Ya dienggo sik. Maju kono. Sing apik. Kok sik. Nek aku urung ngucap kok aja ngene tangane. Sing hei kok ana brabang jambake urung wayahe bocah kotluk semateng aji-ajiku semar kuning susung wuyung jaban bayine wong sak jagat teka welas tekase ase marang paguyubaning sang gabuana sing dipangarsa karo Ki Irawanto alias Dugong. Anak nang kula celukane ya Dugong. Kae sapa? Ana bocah sae kembaran donga-donga saka lor wetan ayune Widodari saketi. Ora ana sing madani, ora ana sing mandingi, mijil saka Mandura. Enak ta? Tumpaking kuda turangga sing numpaki para kenyong nganggo busana kang sarwa dipeni. Kang kaperang sabuk samir kacip klet baulan kuluk kami goro. Nganggo suping kalumping nganteng-nganteng kaubungan karo do pamuncar bebasan menang rupa nanging ora candra.
bebasan kaya sela begini sela watu begini semua sing mlebu sakjroning watu bebasan kaya budalaning prajurit pating grubyuk pating cetok suarane kuda turangga jarang sing abang tumpakane Kindara Demang jarang sing ireng tumpakane Kindara Kanjeng jarang sing putih tumpakane Kindara Pati jarang tak sabetara kenawe jarang nanging kena kentoling jaran payune jarang cendhek dhuwur cendhek dhuwur jarang tak sabet cemeti upat-upate lawe wenang bonggole sangga wana Kang Yoga pecute di sebelahno Kang nek kebacut dikapakno hantorono ayo duk di kayanane desa butuh